Oh, lah juramoh awakku lah dalah. Moyo sing ku metung wis ndrenjet lho, tak etung kriyek mentek juta kemil. Kudune tiba. Kemil kok malah awakku menjoto kabeh kaya ngene. Waduh. Jare kaya ora entuk kemil ya entuk mentrek-mentreke jane ora apa-apa lho. Wah, iki kok ana menungso ngaglah nang ngarep aku ki sapa? Aranku Bapa Tuna. Lho, Kamatuna, Bapa iki Bapa Tuna. Iya. Aranku Bapa Tuna, Bapa Bapak Tuna Rugi. Wit aku lair ora tinunggoni bapakku merga aku ana jroning kanutani bus tinggal mati bapakku. Kowe Kamatuna, Bapa iki Bapa. Wah, ora yo menungso lemah wegah. Awakku pasulan ora ya kalah meneh. Kamu ya menungsone ndek mane mung ganti sandhan aku ora urung ya kalah. Aku megar mingkus gembrapa aku tak nyemplung seneng tak kungkum dhisik gen pulih otot bayuku. Oh! Ya jagat ya Dewa Bathara asisen ning Bathara jagat. Aku budhal saka ing Pedukuhan Medang Kawit, aku digawe kandung ibu Dewi Sumawit. Aku iki rening anak nandhang Sukerta mergo ibuku putrane ya mung siji aku iki. Mula supaya bisa ilang mala Sukertaku, aku kinen swaning negara ing Purwacarita papan tanggan Prabu Darma Pikukuh. Ning sarate aku kudu kinen adus sendhang iki. Ya yen aku tak adus sendhang Nirmala Tlaga Madirda iki. Ya bala Pandhawa yuk kumulunging sata. Sata kura kambahku nggih. Katalika kaya mangkono. Radyan Jakamaya jatos mati sigra siram jamas nyemplungi sendhang Nirmala Tlaga Madirda. Paringeti sangkan paraning bilain dadak sakolang Bathara Kala jumedhul saking sinadya nyaut padaning Sang Jakamaya. Kono bocah arep adusna sendhang ganggu gawe nggonku ngrendem sarinana jroning sendhang. Ayo kowe ngaku aja mati tanpa aran. Yo yen kowe takon paranku Jakamaya jatos mati bocah saka ing Medang Kawit. Aku putrane Ibu Randa Sumawit. Aku digawe kandheng ibu ning aku bocah unta-anting. Gane negara ing Medang Kamulyan bakal enek aku putra gedhen ya kuwi ruwatan aku kenen Suwan Mrana karben diruwat kalawan Sang Prabu Darma Pikukuh ning sarate aku kena adus sendhang Nirmala. Wah.
Kowe kleyon adu sendang nirmala kudune kowe adu sendang pitu. Lah sendang pitu kuwi nggono ngendi? Sendang sing diapik tuntu iki lho. Ha, kowe mlebu tengku dadi mangsanku kowe mergo Bocah Sukerta. Oh, gedhe kowe arep bacok karo aku. Iya, dene manut tak bacok dina iku. Ayo dong ayo. Ayo kowe mlayu nang endi kowe Jakamaya dados mati. Kowe wangune mlebu ana jroning bumbung wis tak tutup. Wis padha karo kowe iwak ketemplungmu dadi panganku. Ayo. Wis lumayan aku entuk menungso siji lho. Lho kok bumbunge bumbung wong-wong ora ana tutupe rot. Lah salah kurang ajar. Wah. Dalah menungso Jakamaya mlebu ana jroning bumbung jebul bumbunge bumbung wong-wang metu kiwa mlebu kiwa metu tengen wae menungsane ora ana iku mawong sisik-sisik pring wilatan ora gem nyingkirke nganti nyrimpet sikil kowe kudune iki wong ki nek ketoke gawe padu wis rampung sisikane disingkirke nggon sing kiwa ben ora nyrimpet kan wong liyan kuwi padha karo masang walat. Lan bumbunging wong waki nek rampung dipecah ora gembluthuk nek didak bocah ya tiba. Wong sing nek gelem kulino nyingkirke watu nang dalan nyingkirke barang sing sengkala kono kuwi mesti bakal entuk ganjaran kuwi ya klebu Sudako. Ya, para bucara butari sapa wae wong sisik-sisik ben ora gelem nyingkirke. Ana bumbung wong-wong ora dipecah sudon rejekine saben dinane rekoso golek-golek sandang tangan. Ayo iblis lanat manus maning jaji lanat wis saiki genah padha karo sulung mlebu geni kowe Jakamaya catus mati mlebu ana jroning omah wis tak kancing lawange wis arep metu nyang endi mongso bisa kelakon lah tak bukae kowe lho kok menungsane ora niki lho nyang wah jebul milano nggon tutup kowe ya wah lah salah. Dalah ngatasi gawe omah wis rampung wis brukut becik kaya mengkene. Kok dadi durung diwene tutup keong dinggo milar karo Jakamaya dados mati dalah. Wangune Jakamaya ana jroning omah ngebruke dandang wong adang kok ditinggal lunga. Malah kita dune wong ana wong kang mipis jamu pecah.
Gandhi tugel pipisane wae lah. Ya. Kabeh para Bucara Butari seksenana wong sing gawe wis rampung yen ngantuk ra dhewe tutup keyong sudan rezekine. Lan wong kang ngebrokke dandang kang lagi didang lan pecahke gandhik nuge pipisan janjora diruwat dadi panganku lho.